Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Kembali lagi bersama macam-macam barungan guys. Wih, ada Mas Hanif. Mas Hanif pakai barungan apa ini? Singa. Terus Mas Rama pakai barungan hitam. Terus Dek Jihun ngorek nek ndi? Kodoke warna hijau. Wah, warna hijau. Terus Mas Iqbal pakai ular biru. wah, ular biru. Mas Elvan apa sing hiu? Oh, iki. Barungene hiu amot mangan wong gak, Mas? Amut Sapa sing dipangan? Jun. Wah, Jun dipangan, Hun. Jun dipangan Mas Elvan. Iya. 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 Terus ada Mas Bayu. Pakai apa, Mas? Wih, buntut macan. Terus Mas Reksa di depan macan. Yo saiki Mas Reksa. Ayo le. Yo wes yo Mas Reksa. Yo saiki Dek Jihun. Jun lagu. Piye Dek, iso pernah Dek? Enggak bayar. Dika Mas Iqbal, iwangi Mas. Bangsane para Gandharwa sewu. Sumikira saka sak tengahing papan panggonan kene. Ketake lek. Ngertiyo yen bumi bakal kababat kadadekke dadi kutha raja. Trai dikonokke gak Sumikira saka sak tengahing Pipi akale dhewe kok. Bu, apa tak akan ngelem dari rumah. Tak akan ngelem dari rumah. Ketake tadi. Yo, Dek Jihun. Yo, sekarang Mas Elvan. Wah, yo, ini medeni. Kakak iki kok. Ayo Dek Jihun dicaplok yo. Yo Mas, caplok Mas. Yo wi mangapke. Wah, Dek Jihun dicaplok Mas Elvan.
yo Mas Elvan. Yo saiki Mas Denip. Allah. Sa. Yo Nip, caplok Nip. Wes yo Mas Reksa. Yo saiki Mas Rama karo Mas Iqbal. Yo Mas. Wes aja omong. Elvan. Gak boleh. Yo wes yo Mas Rama. Mas Iqbal. Dek Siun. Dek Siun yo. Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa subscribe. Dadah.